wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh kinispuh, para penyanyi, para kiai kang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Kauman. Oh, sanes Kauman. Somoroto. Ya Allah, saestu wallahi tulisane Somoroto. Mesti aku sing disalahno. Ingkang kawula hormati segenap warga desa Sumoroto. Ingkang kawula hormati Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Haji Sugiri Sancoko MM. Ingkang kawula hormati Bapak Wakil Bupati Ponorogo, Ibu Hajah Lisdiarita SH. Ingkang kawula hormati Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo, Bapak Dwi Agus Prayitno SH MSI. Ingkang kawula hormati Ketua Komisi DPRD Ponorogo, Bapak Rianto SIP. Ingkang kawula hormati Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Ponorogo, Bapak Dr. Andes Haji Nur Hadi Hanuri MM beserta jajarannya. Ingkang kawula hormati Kepala Kemenang Kabupaten Ponorogo, Bapak Dr. Muhammad Nurul Huda MPD. Ingkang kawula hormati Ketua MUI Kabupaten Ponorogo, Profesor Dr. Kiai Haji Lutfi Hadi Aminuddin MAG. Ingkang kawula hormati Ketua PCNU Kabupaten Ponorogo, Bapak Dr. Idam Mustafa MPD. Ingkang kawula hormati Ketua PDM Kabupaten Ponorogo, Bapak Dr. Andes Muhammad Syarifuddin MA. Ingkang kawula hormati Ketua Basnas Kabupaten Ponorogo, Bapak Kiai Haji Khalid SAG MPD. Ingkang kawula hormati para pimpinan pondok pesantren. Ingkang kawula hormati Uki Forkopimcah Kecamatan Kauman beserta jajarannya. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Sumoroto beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Kepala Desa. Ingkang kawula hormati para kepala sekolah SD, SMP, SMA, dan SMK wilayah Ponorogo. Niki kula wedi salam maca maneh. Koto. Lho ya. Kutha. Wilayah kutha niku napa nih? Kecamatan. Kotane Desa Sumoroto, Kecamatan, Kabupaten, Provinsi, Negara Asia. Sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal, mugi-mugi sedaya enggal sehat, tambah akeh duwite, tambah akeh rezekine. Amin Allahumma. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillah. Alamin. Pada malam hari ini kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah kula jenengan semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Ini insya Allah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat?
Rohani sehat? Sehat. Dompete? Orang sehat. Kok cilik-cilik kok muni kotong-kotong. Dompete kosong, dompete kotong sing muji-muji, dompete kosong. Kula dungakne mantuk pengajian dompete kandel kabeh. Sing ora duwe duit, duwite tambah akeh. Sing jaga utang, utange lunas kabeh. Sing ambine kebanteran utange tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ya Allah, lah ngene jaluk pengajian sampai saat dikongkon nyaut lillah. Ngaji dalu alhamdulillah. Ngaji sampai jam 3. Allah ilmu alhamdulillah. Sirai ngeluh apapun kondisinya, sehat, sakit, sedih, bahagia, susah, tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ibu jawab dalam. Ibu orang usah ditambah ini. Jawab dalam awak. Ibu saya aku nang genjong sewu. Kalau nek ningali sing sebelah mrene ya Allah jawab pakai dalem di sebelah kono. Oke coba ibu sing muni dalem tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah. Sampun kenal kali kula napa dereng? Dereng. Sampun, ya alhamdulillah kenal ten pundi. Sing mungkin ampun bunga-bunga. Sing kenal kula biasanya ningali tenggene HP. Nah, jadi ngapunten sing dereng nate kepanggih kula, dereng kenal kali kula. Tepangaken dalam asma Umi Laila. Nggih, dalam asma Umi Laila. Dalam saking Surabaya, jangan salah paham. Duduk mergo nyekel mic makane diceluk Umi mboten. Namine kula pancen Umi. Asli tegene akte kelahiran kula nami kula Umi. Dadi rencang kula nek nimbali Mbak Umi. Apa? Dek Umi. Neng Umi. Mbak Umi. Nggih, jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, nggih mboten napa-napa dalam saking Surabaya. Jadi nak jenengan semerat asline sebenarnya kula Ramadan niku boten kerami ngaos. Cuman karena demi cintaku padamu. Iya toh. Mugi-mugi dalam menika pertemuan kali ini dadekno kesaenan kula angsal kesaenan saking jenengan. Jenengan mugi-mugi angsal kesaenan saking kula meskipun mung saiki. Mugi-mugi malam hari ini membawa berkah dan dadekno kula jenengan tambah happy, tambah happy, tambah happy. Mumpet mboten nggih Bu nggih. Soale wong nek tambah happy berarti iso diarani uripe barokah. Nek jenengan sampun nate ngaos kali kula, pasti tahu bahwa ada sholawat yang pasti kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki make kula mboten diiringi napa-napa riyen. Insyaallah grup sholawat sampun paham.
Khusus sholawat iki fokus tenggene suarane jenengan sedaya, jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus, suarane banter tapi sing kompak. Ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salamullah mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah tiyang mriki wajah wong sugih kabeh. Sugih ati, sugih iman, sugih donya, sugih dhuwit, sugih sak sembarang kaline. Napa maneh kula tingali wajah tiyang mriki wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida. Kira-kira sida napa mboten? Ciri-ciri ahli swarga niku nglampahi perintah nebi larangan Gusti. Coba saniki kula nderek tanglet. Kathah pundi jenengan nyekel Qur'ane karo HP-ne? Kathah pundi jenengan wiritan karo rasan-rasan? Kathah pundi ngetokno zakat mal karo zakat mall? Ahli swarga nggih. Swarga kang piro? Disinilah pentingnya kula jenengan khusyuk melakukan ibadah tenggene bulan Ramadan. Kula berharap Ramadan niki benar-benar Ramadan sing bener-bener napa nek jare arek nom niku fight, nek jare wong tuwa niku apa ya, fight niku napa nggih artine? Fight itu suasananya benar-benar Ramadan. Lho napa suasana Ramadan niku sing napa nyumet mercon, kembang api, napa sing buka bersama, fight Ramadan niku napa sing grutuk-grutuk rono, bagi-bagi takjil, grutuk-grutuk rono. Nanti napa nek bosone nek kate buka niku nek jalan-jalan bareng niku napa Bu? Ngabuburit.
Napa vibe Ramadan itu sing kados ngoten? Betul, tapi vibe Ramadan yang kula maksud, suasana Ramadan yang saya maksud adalah suasana di mana semua orang berlomba-lomba untuk beribadah. Soalnya ngapunten, ibadah poso Ramadan niku ibadah sing bener-bener saksine mung ngawak dhewe. Dibandingkan dengan ibadah-ibadah yang lain, nek jenengan ibadah sholat ketok wong, sholat itu loh ketinggal tiang, iso didelok. Jenengan ibadah wiritan, yo ketok. Biasanya nek jenengan wiritan kan umi-umi, semerap basa umi-umi nggih. Umi-umi itu nyanyi cetak dari kanan. Napa niku? Nek ngene nek Ponorogo basane napa? Yo umi-umi. Kan nek wiritan umi-umi astagfirullahaladzim maca sholawat sallallahu ala Muhammad. Ibu-ibu biasanya maca sholawat napa mboten? Maca nggih, masyaallah. Sedina sewengi ngoten niku pinten maca sholawat? Oh, masyaallah gak kehitung nggih. Masyaallah saking akeh. La haula wala quwata illa billah. Masyaallah. Subhanallah. Afdalul dzikri fa'lam annahu. Sama rekan aku mayat dalili. Poso Ramadan itu adalah ibadah sing ngerti niku mek jenengan tok. Sing semerap niku mek jenengan mawon. Nek ora diomongno wong ya gak ngerti. Sami kados poso sunah. Nek mboten jenengan ditawani mak ora mboten. Kula siang. Kan nembe diomongno lagi wong niku semerap. Lah tengene Ramadan niku kan sing poso, sing ngerti, niku nggih namung jenengan mawon. Wong liya ora ngerti. Lho tapi kula poso, wong liya semerap jenengan poso. Gak ngerti nek wis mlebu kamar dhewean ning nggone kamar, ora ngerti. Wong gek ngapunten, ora nang jero kamar ae ya akeh sing mokel. Nek basa Ponorogo mokel napa? Mokel. Ana basa niku mokak. Ana basa mokel. Wong gek warung-warung niku lho. Biasane nek duduk bulan Ramadan niku nggih terbuka mata niku. Ramadan iso berhijab kabeh. Warung-warung niku lho, warung-warung tutupan kabeh, tapi nang isore akeh sikil. Ayo sing biasane kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Lanang. Sing banter wong lanang. Wong wedok. Sing biasane mokel wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Tapi jangan salah, Ramadan itu juga bukan hanya sabar mengempet sesuatu sing asale oleh nang Ramadan ora oleh mangan, oleh napa mboten? Oleh, tapi pas wayah Ramadan ora oleh. Napa? Nyelatu wong, sebenarnya basa nyelatu. Nyelatu itu bahasa Indonesianya mengilokkan. Nyelatu wong. Nyelatu wong niku ning gone wulan Ramadan, nang gone sak liyane wulan Ramadan niku mboten angsal. Apa maneh nang gone Ramadan. Dadi tenggene Ramadan niku kula jenengan dikengken menahan. Biasanya nek jenengan kepireng sederenge subuh, niku kan wonten imsak kurang 10 menit. Imsak kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya imsak. Ngaten. Imsak itu dari mana sih? Amsaka yumsiku. Menahan. Nek basa Jawane menahan apa? Ngempet. Ngempet. Jadi kalau jenengan dikengken ngempet sesuatu sing asline oleh ning gone Ramadan ora oleh. Ngempet. Sajane ya iso diartikno niku. Ngempet kurang 10 menit. Ngaten. Ngempet kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya. Kalau jenengan dikatakan ngempet, Minum. Boten, soalnya kalau biasanya niku disuguhi wedang jahe niki kok boten wonten. Biasane. Itu berani mriki pancene tradisine ora wedang jahe nggih. Nggih. Oh, boten. Biasane.
kalau mboten nyuwun saestu mboten nyuwun. Mboten panitia mboten usah dicepakno mboten usah. Biasane. Dadi wedang jahe. Dadi Ramadan niku kula jenengan dikengken ngempet. Dikengken menahan. Lomba-lomba ngelakoni keapian. Kula jenengan wekdal Ramadan dikengken ngempet ora nyelatu wong. Sing biasane nyelatu wong iku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Bu, jenengan ojo kalah wong lanang. Ayo. Sing biasane nyelatu wong iku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing senengane ngomel ae wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Makane nek ana wong kakean ngomong biasane diarani lambe lanang. Nek wong wedok niku insyaallah mboten. Soale Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Saya sering menggambarkan Ramadan itu seperti kawah candra di muka. Apa itu? Kawah candra di muka niku nggene gemblengane Gatotkaca. Kalau di dalam dunia pewayangan ada tokoh yang namanya Gatotkaca. Gatotkaca dimasukkan ke wedang jahe. Gatotkaca dimasukkan ke kawah candra di muka, digembleng luar biasa, keluar dari kawah candra di muka tambah sakti mandra guna otot kawat balung musik. Jadi metu teko Ramadan kula jenengan dikudu tambah apik. Nang Ramadan iki gemblengan. Aku sedurunge Ramadan biasane kaya ngene ngelakoni elek-elek. Saiki wekdal tenggene Ramadan aku ngelakoni apik. Sing biasane tak lakoni tak Wedang jahe. Ora njaluk wedang jahe. Enggak ngomong. Kula lho mboten nyuwun. Itu kalau di dalam dunia pewayangan. Kalau di dalam dunia flora dan fauna, ono kewan sing ora disenengi karo kabeh wong, ono kewan sing paling jengkelno, mangkelno, jenenge uler. Uler niku kewan sing paling ora disenengi karo wong. Lan apa? Nemplek nang gone ndi ae, jengkelno wong, jengkelno ati. Nemplek nang gone godhong, godhonge bolong. Nemplek nang gone buah, buahe bosok. Nemplek nang gone kulite menungso, kulite gatel. Makane nek ana wong ngomong sak ngomong kok gatel kuping, gatel ati, iku asline dudu wong, tapi sampai digawe paribasan. Awakmu gak ero tau lere kampung kene. Gak ero sik mari ki wong liwat kene kok. Sampai digawe paribasan kados ngoten. Saking wong gak senenge karo ular. Tapi ular kalau dia mau ngentung, semerap ngentung itu topo, berkepompong. Kalau ular mau berkepompong, dia akan menjadi hewan yang paling indah, nggih menika kupu. Bahkan lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya butterfly. Do you understand? Yes. Paham? Ora paham? Pokoknya muni? Yes. Do you know wedang jahe? Yes. Gawe-no. Boten kalau boten nyuwun saestu kula nek takon jenengan semerap wedang jahe? Semerap. Do you know wedang jahe? Yes. Paham ora paham? Sing penting jawab. Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Wedang jahe. Jadi ngapunten, hewan yang paling indah digambarkan dengan hewan yang namanya kupu-kupu. Sampai wong Jawa nek omahe kelebon kupu-kupu seneng, jarene ape ana Tamu. Jarene ape ana daya apa meneh perawan jodohe gak teko-teko omahe kelebon kupu-kupu seneng. Ibu ngomong ning gone anake, alhamdulillah nak mari ngene jodohmu teko. Lho kok ngerti Bu iki kok kupu-kupu.
Lah kok kupu-kupu, Bu? Duh, kupu-kupu iku lambang, Nak. Ono wong kok omahe klebon kupu-kupu, berarti apa oleh kebahagiaan iki berarti jodohmu kakek teko. Tapi sing sabar ya Nak, yo kupu-kupune kok ireng. Tapi ya gak apa-apa, Nak, kaya bapakmu. Di dalam Ramadan kula jenengan ngentung berkepompong keluar dari Ramadan dadi kupu. Tapi kek ngapunten Bu, biasane masjid niku nek wayahe tarawih dino pertama niku rame luar biasa sampai nutup jalan ditutup, ada tarawih. Hari kedua jaket, hari ketiga berkurang saitik. Ayo jenengan politik, kok kari politik males berkurang saitik. Hari ketiga berkurangnya tambah saitik. Hari ke-20 jamaah sing saitik. Entek pindahin pasar. Soale kabeh tuku klambi anak. Arab nggih? Oh, bosone mriki sanes riyoyo nggih. Mboten, nak Ponorogo napa? Bodhok. Tapi nek pas wekdal riyoyo wayahe bodhok masjid rawuh. Niku nek basa Surabaya ngoten Bu, rame ngoten. Berarti ku rame banget. Nek Ponorogo banget napa? Nek Surabaya niku apik banget niku apik. Ngono. Nek ayu banget niku wahyu. Nek ganteng banget niku ganteng. Nek suwe banget tekone wedang jaine sawu. Niku nek basa Surabaya. Nek Ponorogo napa Ponorogo? Opo. Gede banget, gede. Ayu banget, ayu. Suwe banget, suwi. Sallu ala Nabi Muhammad. Wonten lirik tenggene lagu kedua kula, single kedua kula. Wala gayane single. Jadi wonten lagu niki bahas wulan Ramadan jenengan nek dereng semerat jenengan tingali wonten liriknya ngeten. Poso iku ngelatih kesabaran, ngempet marang sedaya kekarepan. Contoh, jenengan isu-isu kepengin mangan, dilatih kesabarane diempet. Jenengan kepengin nyelatu wong ternyata lagi poso, dilatih kesabarane diempet. Jenengan kepengin wedang jahe tapi gak teko-teko, dilatih kesabarane diempet. Mboten kula mboten nyuwun. Niku kan contoh. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki ibadah Ramadane tambah sregep kabeh. Amin Allahumma. Tapi pada hakikatnya kula jenengan niki selain juga di bulan Ramadan, di luar Ramadan, semua perbuatan kula jenengan dimintai pertanggungjawaban. Ora kok namung pas Ramadan tok. Wayahe Ramadan ibadahnya sregep, pompong Ramadan aku tak sembahyang full. Pompong Ramadan aku tak tarawih full. Aku pengen berubah, bener. Mari riyoyo males maneh. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Nah, pengalaman ngono kadang ya ngomong iku sembayangnya digandeng-gandeng. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Iku langsung ditulis malaikat wong gendeng.
Lha sembayang digandeng-gandeng. Ana wong kadang gampang ninggal sholat. Niki kula mboten bahas di Ramadan. Wong ning gone wulan biasa kula jenengan gampang oleh ninggal sembayang. Apa maneh pas wektu Ramadan? Oh, kula Ramadan mboten ninggal sembayang. Tapi di luar Ramadan ninggal sembayang. Bener napa mboten? Mboten. Sembayang. Soalnya gek ngapunten Bu, dibandingkan perintah-perintah yang lain. Sholat itu perintah yang paling istimewa, dan ketika ditinggalkan dosane cilik nopo gede. Kenapa? Dibandingkan perintah-perintah yang lain, Allah memerintahkan zakat melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan puasa melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan jenengan poso niku melalui perantara malaikat Jibril, tapi Allah memerintahkan sholat tidak pakai perantara, ora katik malaikat Jibril, langsung nenggone Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yang diutus untuk datang dikengken moro langsung ngadep nenggone Gusti Allah. Gek biyen niku perintah sholat bukan 5 waktu. Berapa waktu? 50. Jangan bayangno. Sedina suwi sembahyang ping 50. 5 waktu wae kadang meninggal. Semuanya dimintai pertanggungjawaban. La tazulu qadama 'abdin hatta yus'alu an arba'. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu an arba'. Napa niku tidak akan bergerak kaki seseorang di hari kiamat sampai dia bisa menjawab 4 pertanyaan. Dimintai pertanggungjawaban atas apa? An umrihi. Ditakoni umure jenengan niku damel napa? Gek saya sering menggambarkan umur niku kados dompet. Semerap dompet nggih. Nah, saniki ngeten. Sekarang semuanya tangannya diangkat. Sing angkat tangannya tak dungakne iso budal kaji. Sampun diangkat sedaya. Pun saniki gerakan pelan-pelan. Terus dele dodoe. Sabar wedang jaine kurang tenan. Sabar. Boten. Kalau boten nyuwun, kula mek ngongkon sabar. Kita akan dimintai pertanggungjawaban atas umur kita. Kula bayangne umur niku saya menggambarkan umur itu seperti dompet. Ono dompet niku regane puluhan juta. 10, 20, 30 juta, tapi orang ono isine. Dompete kosong, ATM yo kosong, orang ono isine. Ono wong iku dompete ada. Foto kula, kok badhe ke foto kula? Nggih, nggih. Nggih, nggih. Alhamdulillah, saya alhamdulillah. Nah. Ya alhamdulillah. Jenengan ngadep mriko rumiyin. Masya Allah, senyummu menggoda Pak. Mugi-mugi sehat terus. Brengsek. Paraden, alhamdulillah. Seneng kula nek ningali wong murah senyum, ngoten niku seneng kula. Kepanggih kalih tiyang, nggih. Kepanggih kalih tiyang, nggih kok motor nggih. Seneng kula ketemu wong murah senyum. Ana kan kadang wong iku petutut ae. Biasane guyu nek ketemu karo wong sugih. Nek wong kadang kaya ngono kan pilih-pilih. Ketemu nek karo wong sugih apik. Nek karo wong ora duwe elek, rengat, remut, sledot, encap, klorak, pecucak. Tiang mriki wonten sing kados ngoten. Kula ngerti kok, wonge saiki gawe kodhong ungu. Pokoke nek gak ungu ya ijo. Nek gak gawe kodhong ijo ya biru. Nek ora gawe kodhong biru ya kodhong kuning. Pokoknya nek ora kodhong kuning ya kodhong abang. Nek ora kodhong abang ya kodhong enggak. Nek ireng iku wong sholihah. Mas yo gak dikeki wedang jahe tetep sabar.
Shallu ala Nabi Muhammad. Ana wong iku ana wong iku duwe dompet. Regane ora pati larang. 10.000. Bahkan ana sing wadahi dhuwit iku ndamel kresek. Tapi isine akeh, ATM-e isine akeh, duwite yo. Kira-kira nek jenengan dikengen milih dompet larang tapi ora ono isine, apa sing murah tapi isine akeh? Murah tapi isine akeh. Padha kaya umur. Ana wong niku umure dawa banget. Tapi gak ono manfaate. Ora nglakoni ibadah karo wong ya ora ono manfaate. Dadi yo nang nggone donya gak lapo, gak manfaat apa, yo gak ndongakno sapa, malah ngentekno apa. Kalau mayit tajri ala faro kaya dhewe mayat sing mlaku nang nggone ndukure bumi. Ana wong iku uripe rapati dawa. Biasa-biasa. Kaya kisaran umure Kanjeng Nabi 60, 50, 70 sampun boten wonten, tapi kemanfaatannya luar biasa. Karo tanggane api, jenengan misale senengane sedekah, pokoknya uripe niku manfaat, nglakoni keapian. Bahkan wonten salah setunggal cerita nggih. Ana setunggal cerita ingkang kula kutip wonten tiyang niku diparingi hadiah kali Gusti Allah. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Saestu nggih. Saestu. Wonten salah setunggal cerita, wonten tiyang niku diparingi hadiah kali Gusti Allah. Diparingi hadiah napa? Dadi ceritane wonten cerita Nabi Daud. Semerap Nabi Daud nggih. Dereng. Nabi Daud itu punya sahabat. Sahabatnya Nabi Daud itu pernah dapat info dari Nabi Daud. Jadi Nabi Daud ini disowani oleh malaikat. Assalamualaikum. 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 Kum. Oi. Assalamualaikum. Nek kula salam dijawab nggih. Ben kula semerap jenengan tasih urip napa mboten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malaikat Jibril, wonten malaikat teko ning ngene Nabi Daud. Nabi Daud tanglet. Wonten apa malaikat? Iki kula wonten info. Niku sahabate jenengan niku. Nah ibu-ibu biasanya nyeluke bestine jenengan niku. Niku umure kari 50 dina, kantun 50 hari, kantun mung 50 dina. Nabi Daud kaget. Hah? Apa? Kaget, saking kagetnya sampai ngombe. Mboten, ampun mboten, kula mboten nyuwun wedang jae. Pun sampun. Oh, selesai. Kula niku suarane napa? Kok iso wedang jae iku? Dadi wonten sahabatnya Nabi Daud ini tiba-tiba diparingi info kali Nabi Daud. Nabi Daud ngomong tengene sahabatnya, Mas, aku sakjane ora tega ngomong iki, tapi iki info sing kudu tak sampekno sampean. Sampeyan iki umure kali 50 dina. Sampeyan nglakoni kaapian yo. Lakoni kaapian. Kira-kira nek jenengan dikabari, umure jenengan kantun 50 dina. Jenengan umpul-umpul keelekan apa kaapian? Kaapian. Umpul-umpul kaapian kantun 50 dina. Mantun ngoten sahabatnya Nabi Daud, oh nggih. Di hari ke-50 dia mau meninggal dunia. Ternyata sahabatnya Nabi Daud niki
tiba-tiba tuku wedang jahe. Wedang jahe teko lho. Alhamdulillah, ada suwe Pak. Alhamdulillah. Ya Allah, ma cepetan lah. Kayak enak ini. Kayak SGW dan saya ini langsung dinos. Kon, sampai pun dia mau cerita nih. Kau sama dan saya belum boten. Di hari ke-50 sahabatnya Nabi Daud ini tadi nenggone pasar budal kepengen nukok no panganan nenggone Nabi Daud. Kayaknya batin, aku kepengen di hari terakhirku, aku kan nanti mati, aku kepengen nukok no Nabi Daud panganan. Untuk sama panggil bosone persembahan apa ya nek ana tamu biasanya diparingi makan iku jenenge apa? Suguhan. Gawe suguhane Nabi Daud, mengko pasti wong rene arep perpisahan. Ngono kuwi ceritane. Akhire napa sahabate Nabi Daud budal tenggene pasar. Kutuk. Ayo jenengan bagian muni utuk-utuk kayak sahabate Nabi Daud budal tenggene pasar. Pas tenggene pasar mantun tumbas makman sahabatnya Nabi Daud perjalanan mantuk. Pas perjalanan mantuk ternyata sahabatnya Nabi Daud iki ketemu wong wedok. Ono wong wedok tiba-tiba nyedek nanggone sahabatnya Nabi Daud. Pak sodakoi pak sodakoi pak sedaya sodakoi yang mirip pak sodakoi pak manten-manten akhirnya nopo sahabatnya Nabi Daud ini bingung piye lah panganan iki lho rencana gawe Nabi Daud mosok pakai ngomong iki aku kate ngekeki duit ya wis ora nggawa duit maneh jarene wong iki pak sedekah pak wis ora duit ora apa-apa panganan kok dereng pak soale ibu wedok niki mau ngerti nek wong iku mau sahabate Nabi Daud nggawa panganan biasanya kadang-kadang Bu tiyang jaluk sakniki niku biasane ora gelem dikeki panganan. Kulo niku nate nggih. Dadi pernah tenggene suatu daerah wonten alun-alune. Kulo mlampah-mlampah tenggene alun-alun. Kok dadakan ana wong itu tiba-tiba ngadep kulo mbek ngene. Napa? Jenengan mudenge napa nek jenengan dingonokno? Nyuwun maaf. Akhire napa kulo inisiatif tenggene mriku wonten ibu-ibu dodolan. Pikir kulo tumbas ben dodolane yo payu. Akhirnya kulo tumbas produk kata beke-tane nggone omahe wonge yo ono anake ta ono sapa utawa dikekno kancane ta sapa. Akhirnya kulo tumbas radi kata kulo paringaken tenggene tiyang sing niku. Akhirnya kulo paringaken niki Pak damel jenengan. Napa jawabane? Mboten duit mawon. Ya apa? Pancene kadang-kadang niku dilema, nggih Bu nggih. Awak dhewe lho maringi tiyang niku kadang-kadang dilema. Iso-iso wong ngemise luwih sugih timbang awak dhewe. Ana iso-iso wong iku kadang dikeki panganan ora gelem njaluke duit. Kadang-kadang awak dhewe ora ngerti, bahkan wonten sakniki tiyang niku pura-pura buntung. Semua buntung nggih. Ya Allah, wong sing buntung tenanan ae kepengin anggota tubuh yang normal kono pura-pura buntung gawe napa gawe ngemis untuk bahasa niku ngemis itu bahasa Indonesia ya nek wong Jawa napa wong njaluk gawe njaluk makan jenengan lah terus pripun kula nek kepengin sedekah nggih mboten napa-napa wong ancen niate sedekah nggih maringi mawon cuman kalau ingin uangnya itu tepat sasaran dan iso dadi pahala jariah
sing ngalir terus sampai jenengan sedo, jenengan paringi nenggone sing sasarane sudah tepat. Di mana? Contoh masjid. Mriki wonten masjid? Wonten masjid mriki wonten kota infake? Wonten. Kalau Semarang masjid gak ono kota infake niku Masjidil Haram ambek Masjid Nabawi. Masjid gede pol. Gak ono kota infake. Nek nang Indonesia masjidnya cilik, kota infake Ada. iku tujuane ben jenengan isi, aja mek dilus-lus tok. Ono kota infake gede dilus-lus tok. Wih, cek gede. Masjid atau pondok pesantren atau yayasan yatim piatu TPQ, selama uang itu jenengan sodakokan dipangan kalau anak di tukang panganan, misal nggih tukang panganan dipangan kali lare-lare sing lagi tolabul ilmi utawa duitnya jenengan gawe bangun masjid, selama masjid digunakan untuk beribadah jenengan teng kuburan tetap oleh pahala orang yang sholat di masjid itu. Do you understand? Yes. Berarti wong kene iki pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Masya Allah nggih. Saiki kita takoni bahasa Inggris wete gedang napa? Boten po. Alhamdulillah. Wong somo sumorata pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggrisnya kelapa muda napa? Oh degan. Nek wete gedang gedebok. Oh nek kelapa muda degan. Nek bahasa Inggrisnya tiba. John. Ya alhamdulillah tiang mriki pinter bahasa Inggris. Selama uang masih digunakan untuk bersedekah, selama masjid masih digunakan untuk beribadah, pahala yang sholat di masjid ngalir terus datang kula panjenengan teng kuburan. Amin Allahumma. Akhirnya apa? Cerita niki wau. Akhirnya nopo? Ketika Nabi Daud sahabatnya niki wau dijaluk kali tiang, panganan diparingaken teng ngene tiang jaluk. Sahabatnya Nabi Daud perjalanan pulang orang gowo apa-apa. Ayo, ayo. Pokoknya sing muni utuk-utuk tak dunyakno duwite akeh orang tenteng. Ayo, akhirnya sahabatnya Nabi Daud perjalanan pulang. Kok ora bareng ngono sih, Pak? Orang ngono bareng. Balen. Sahabatnya Nabi Daud perjalanan pulang. Sallallahu Nabi Muhammad. Ketika sampai di rumah sahabatnya Nabi Daud ngomong tenggene Nabi Daud, Mas purane yo sik aku dhisik ngomong. Nabi Daud bilang, Mas sampean dino iki aku kan ngomong nek sampean umure kari 50 dino. Iya, ning dino terakhir iki aku kate ngekeki sampean panganan, tapi sik umure sampean ditambahi kali Gusti Allah sing asline kali 50 dino ditambah 50 tahun. Gara-gara nopo? Gara-gara sampean ngekeki fakir miskin, gara-gara sampean ngekeki wong ra duwe, ngekeki mangan, dadi umur jenengan ditambah dadi 50 tahun. Alhamdulillah. Barokah nopo? Barokah sedekah. Ngapunten tiyang mriki, loman-loman apa medit-medit? Loman nggih. Masya Allah, kula nderek tanglet jenengan jawab sing kompak sesuai dengan kondisi yang ada. Wong medit niku biasane wong sugih apa wong ra duwe? Tak baleni maneh. Wong medit niku rata-rata wong ra duwe apa wong sugih? Rata-rata sing medit niku wong sugih. Padahal duitnya akeh. Tapi medit. Yang mriki wonten sing kados ngoten. Tiangnya nggih dugi to mriki. Dugi, wong iki gawe kudu napa? Enak. Mboten mau janjiane abang ijo kok. Tak baleni maneh. Pokoke nek kula nderek tanglet pokoke jawabane aja ireng. Tiangnya nggih dugi to mriki. Dugi. Wong iki gawe kudu napa?
nggih, sing gawe kodho ngiren mangkene ora mek aku tok. Akeh sing gawe kodho ngiren, iki ireng kodho ngiren, nika kodho ngiren. Akeh. Ayo kodho ngiren iki nek isor panggung apa ning dhuwur? Wong ning dhuwur. Ono iki. Ono sing gawe kodho ngiren ya wonten. Ora mek aku tok. Ayo wong sing longgo apa ngadeg? Ora sing ngadeg kene. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka kita akan dimintai pertanggungjawaban. Yang pertama an umrihi. Yang kedua kita akan dimintai pertanggungjawaban atas apa? An ilmihi. Jenengan nek diparingi ilmu diamalno napa mboten? Gadah ilmu diamalke napa mboten? Lho tapi kula sanes guru. Kula sanes ustazah, kula sanes pengajar. Saya bukan orang yang biasa mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu tidak harus jadi guru, tidak harus jadi ustazah. Ngamalno ilmu niku minimal dipraktekno nanggone awake dhewe. Termasuk nek jenengan misalnya ono tanggane, kok penggaweane gak akur, jenengan melu ngandani, aja kaya ngono. Ora apik, ora oleh. Ono kan kadang wong iku penggaweane senengane gak akur kali tangga, bandingno nikmate karo nikmane tanggane. Wonten apa kata? Kata. Sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Mboten. Ibu-ibu jenengan sing banter nggih, bapak-bapak ngoten nggih. Sing biasane ora bersyukur niku bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Nah ibu-ibu niku mboten. Ciri-ciri wong wedok ora pinter syukur. Ciri-ciri wong wedok gak iso syukur. Dalu niki ora iso guyu. Metu buut ae. Mulai ditakoni karo bojone, "Lho, Dek, wis teko pengajian, Dek." Wes. Mulai pengajian kok dadi jahat kaya ngono gak? Aku gak jahat. Anjene modelanku kaya ngene, melu pengajian iku atiku lara, Mbak Tun gelange 5, Mbak Yu gelange 7. Pancene bojone wong iku nages, gak lah bojoku gak patek teges. Astagfirullahal. Kadang kan ono wong kaya ngono ora pinter syukur, delok nikmate wong liya, padahal wong sing paling bahagia niku wong sing pinter bersyukur. Alhamdulillah. Nek ora iso syukur, ora kira ayem. Tanggane tuku kulkas, atine lara. Tanggane tuku sepeda motor, sirahe ngelu. Bojone tangga ganteng, putih, dukun, nggawa mobil pisan, delok bojone dhewe elek ireng kadasen matek. Soale napa? Kakehan delok nikmate wong liya. Jenengan nek Semarang, kula sering betok lagu ngeten. Menungso urip dan alam dunya. Semarang. Ayo jenengan nyauti gurine nggih. Sampun ngantuk apa dereng? Dereng. Ayo nyauti gurine nggih, gurine pokoke melu gurine. Menungso urip dan alam dunya. Alhamdulillah. Sing sebelah kene alam dunya. Sing sebelah kono nya. Sing sebelah kene apa nyautine? Gini, menungso urip dan alam dunya, alam dunya. Ngaten nggih? Ayo coba, menungso urip dan alam dunya. Mantap, tak bagi jadi 3 bagian. Sret, reguan. Menungso urip dan alam dunya. Lumayan. Tapi lemes. Regu B, menungso urip dan alam dunya. Wah, ki mantep iki regu B iki, tepuk tangan. Wah, mantep iki. Ini mantep iki. Ayo regu C. Regu C jago kancangane melok lho ya. Ayo regu C, menungso urip dan alam dunya. Bengok. Sing buri ngawur. Saya menungso urip dan alam dunya. Wajib usaha kelawan donga.
Gini, jenengan delok tangane kula. Nek tangane kula kene berarti jenengan nyaut, nek ora berarti mboten. Nggih? Yo, menungsa urip ten alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa menungsa urip tinitah padha ya waduh bingung ya waduh bangga dunya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani gak ngono akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong sumo selawatan marhaban ya nurul aini marhaban jannah husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairul dari marhaban ya nurul aini husaini sekedap salam ndap ngapunten nggih jenengan pas wayahe ana selawatan ngono marhaban ya nurul aini niki lisane napa basa alusé napa comore jenengan muni niku melu umi minimal nek ora ana suarane marhaban ya umi to ae ya nurul aini ngono lho niki jenengan apa niku lho ngapunten bosone kula kekasaran nggih ya Allah nggih ngapunten nyuwun sewu nggih panitia mangke nek kepengin ngundang penceramah sing bosone alus nggih monggo ngundang saking bangsa alus mawon monggo marhaban ya nurul aini marhaban husaini ahlan wa sahlan marhaban ya khairul dari menungsa urip ten alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kaget sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa menungsa urip titah padha bangga dunya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga monggo marhaban ya nurul aini husaini ahlan wa sahlan marhaban ya khairul dari bisa malih marhaban ya nurul aini husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairul dari terima kasih karena tidak tepuk tangan ala kasar pripun niki sampun apa lanjut jenengan gerengan to saestu eling-eling marhaban oh mengke nak garwane ora iso turu jenengan cekel bumbunane marhaban ya nurul aini bener disampluk menisan sallu ala Nabi Muhammad maka kita akan dimintai pertanggungjawaban hatta yus'alu an arba' napa mawon niku sing pertama an umrihi umure jenengan damel napa
Yang kedua, an ilmihi, ilmu jenengan manfaat napa mboten. Yang ketiga, an malihi, napa niku amal perbuatan kula jenengan. Wonten dua hubungan yang wajib kula jenengan jaga. Hablum minallah kalih hablum minallah niku hubungan kalih Gusti Allah. Sabar ngelampahi perintah, nebi larangan Gusti. Kenapa di kalimatnya yang pertama saya tambahi sabar? Soalnya ngelampahi perintah, nebi larangan Gusti Allah niku kaya aneh diomongno gampang. Tapi soalnya napa biasane hal-hal sing dilarang niki justru malah ketok enak dilakoni, nggih napa mboten? Sesuatu sing haram, sing ora diperintahno dilarang kalih Gusti Allah niku biasanya malah enak dilakoni. Nggih, aku dan kula mau niki kula selesai jaminan nggih. Aja sahur, domble niki. Jaminan sesuai. Jadi tonton apa kau pulang? Nah, yuk ngomong embuh. Jadi ngapunten, hubungan itu ada dua, sabar ngelampahi perintah, nebi larangan Gusti Allah. Niku hablum minallah. Kadang ngomong-ngomong, ayo awak dhewe sabar, awak dhewe nglakoni perintah, ninggal larangan. Koyo-koyone gampang, tapi istiqomah niku angel Bu. Soalnya iman itu kan kadang naik, kadang turun. Al iman yazidu wa yanqus. Iman itu kadang munggah, kadang mudhun. Ada di mana fasanya? Jenengan iku koyo-koyo sregep ibadahe. Tapi ono wayahe sing biasane jenengan sregep moro-moro males. Moro-moro arasa-rasen. Ya memang iman itu kan kadang naik, kadang turun. Al iman yazidu wa yanqus, kadang munggah, kadang mudhun. Lah piye carane ben iman iki stabil terus? Wayahe mudhun munggah maneh. Wayahe munggah ya tambah semangat. Aksiru min qouli la ilaha illallah. Akeh-akeh maca la ilaha illallah. Makanya nek wekdal tahlilan, nek wekdal jenengan, kalau di Ponorogo ada tradisi ibu-ibu yasinan mboten? Per nopo? Per RT 2 minggu sekali, nopo 1 minggu sekali. Wah, iku seminggu sekali yasinan, maca tahlil. Kula niku seneng nek ana ibu-ibu kumpul yasinan. Cuman ibu-ibu sing gak kuwati niku nek pimpinane insyaallah mboten. Soalnya nyekel mic. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anggotae la ilaha illallah. Mbak sampe ini wis urutan durung. La ilaha illallah. Lho ini kan mari dikirim anak. Iya, syek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini kok makane apa ya? Soto, dagingnya tipis-tipis. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang mriki ana sing kaya ngono. Wonten apa kata? Wong lanang apa wong wedok? Wedok. Tiyange nggih dugi to mriki? Dugi wong ora. Daripada aku kena mana. Sallu ala Nabi Muhammad. Akeh-akeh maca la ilaha illallah ben iman iku munggah terus, ben iman iku stabil terus, kita akan dimintai pertanggungjawaban. Sabar nglampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Mergo ora ana manungsa sing ora dicoba. Kabeh duwe cobane dhewe. Gak ada masalah dhewe. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Ya Allah, ragu Allah, ragu be Allah, ragu Allah. Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan, hatinya bergetar, wajilat qulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kalau ulangi sepindah malih mau menjawab. Turun nggih.
fokus nggih, konsentrasi. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayo, ono sing amin, ono sing Allah, ono sing kate muni Allah, kate muni amin, bingung. Pripun niki jawabannya Allah napa amin? Amin. Sakersa. Cuman menurut kula khusus ayat niki ya amin. Gak tumon imam-imami kula boleh, makmume Allah. Kula jenengan dikengken sabar ngelampahi perintah Nabi larangan Gusti. Tidak ada manusia yang tidak diuji. Orang-orang menungso tanpa masalah, semua diuji kali masalah. Jenengan gak ada masalah, kula gak ada masalah, regu A gak ada masalah, regu B wajah-wajah bermasalah, regu C bermasalah. Sami sedua yang gak ada masalah dewe. Cuman gak ketok, soalnya enak niku sawang sih. Nawang sama kan tok, ketinggalan mawon. Jenengan delok uripe wong kaya enak-enak ya Mbak, sampean Mbak. Nang omah karinya dong, sing kerja sing lanang, sampean enak ning omah. Jare sing ning omah yo enak sampean Mbak, sampean kerja dhewe, nyakel duwe dhewe. Ora ono pucuke nek jenengan ningali nikmati wong liya. Ono wong ngomong enak ya dadi PNS ya, bendino benulan gajian. Kok tuwa pensiunan. Jadi PNS gak enak. Iya bener benulan gajian. Benulan ya totalan. Iko enakan tani ku enak, ditandur-tandur dewe, dipanen-panen dewe, dipangan-pangan. Kok ana sisae didol, jare tani gak enak. Iki nek wayahe musime ora apik ngono ya rugine luwe akeh, boncos. Iki kok insyaallah iki kok iso gagal panen ngono iku ya salah. Modale nambah entek malah rugi. Iko enak tukang potong rambut, bendina nyekel sirahe wong. Jane tukang potong rambut gak enak. Potong rambut bayangane titik. Paling piro potong rambut 5.000. Iko enak tukang pijet bendina mau. Jare tukang pijet gak enak. Tukang pijet iku gunane ngilangno pegele wong, tapi awake dhewe pegel. Ngono terus. Ora ono pucuke. Jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak. Nah, karine kelem ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih enak. Lah iya, wong Sumarata iki yo cek lemu-lemu. Kira-kira dhewe utang apa gak? Kan ngoten. Tapi kan gak ketara, Bu. Mboten ketinggal. Ora ketok kabeh duwe masalahe dhewe. Kula jenengan dikengken sabar ngelampahi perintah Nabi larangan Gusti Allah. Yang kedua, hablum minannas, hubungan sesama manusia. Podo sayange ambek podo menungsane. Yang keempat, kita akan dimintai pertanggungjawaban an umrihi, an ilmihi, an malihi, an jismihi. Didamel nopo ketika jenengan sehat? Waktu jenengan tasik neng digawe apa? Oh mangane ora hati-hati, akhirnya loro. Awas hati-hati, zaman tambah maju. Oh, niki alarm mau gawe dan jahe nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi keluar tambah. Bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Digunakan untuk apa ketika kita sehat? Awas hati-hati, sekarang zaman tambah maju, perekonomian tambah maju. Kalau jenengan digital ya tambah maju, tapi ngapunten nyuwun sewu, tambah suwe tambah zaman tambah maju, tapi tantangannya ya tambah abot. Jenengan angen-angen biyen akeh wong loro mergo kurang mangan.
saiki akeh wong lara mergo kakean mangan. Biyen jenengan mangan iwak pitik ngenteni pendak Selatan wayahe bodo lagi mangan iwak pitik. Sakniki meh gendina jenengan iso mangan iwak pitik. Semerap pitik. Pitik niku ayam. Nek Ponorogo ngarani ayam napa? Pitik. Wah, nek suwe suwi. Nek pitik pitik. Biyen jenengan mangan iwak pitik ngenteni bodo, ngenteni riyo, ngenteni slametan. Sakniki meh gendina jenengan iso tuku klambi anyar. Biyen jenengan meh gendina jenengan iso mangan iwak pitik. Biyen jenengan tuku klambi anyar ngenteni pas pendak bodo. Sakniki meh gendina jenengan iso tuku klambi anyar. Apa meneh sakniki ana online. Ibu-ibu niku kodhong model anyar tuku, gamis model anyar tuku, tas model anyar tuku, sandal model anyar tuku. Ora mikirno sing lanang nyambut gawe sampe gegere kuklek. Tuh, iso ditambahi ireng meneng. Sallu ala Nabi Muhammad. Zaman berubah, tantangannya tapi tambah berat. Jenengan tingali lari-lari zaman biyen. Nek wekdal magrib ono adzan, hayya 'alas shalah. Kabeh arek-arek padha gerutuk-gerutuk nang gone masjid. Sakniki arek-arek, ya Allah, isu awan bengi sing dicekel. Isu HP, awan HP, sore HP, dalu HP. Bahkan ono arek iku nangis geru-geru, semerap basa geru-geru. Geru-geru niku nek Ponorogo napa? Geru-geru. Oh, ono arek nangis geru-geru. Gara-gara napa? Gara-gara njaluk tuku HP. Nggih napa mboten? Tantangannya tambah abot. Awas Bu, anak nek ora dijagani ilmu agama, anak nek ora diparingi ilmu agama, dia bisa membawa orang tuanya ke neraka. Loh, kok sakit? Kan kita menanggung amal dan dosa kita masing-masing. Nggih, tapi anak iso nyeret wong tuane nang gone neraka. Loh, lah proses sinten sudah terabadikan di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Jenengan ternyata besok takdire mlebu swarga. Ternyata anak gak terima. Wa qalu rabbana do Gusti pangeran kula, ya Allah. Yo Gusti, ayo. Kok gorong pari-pari. Soalnya Bu ngeten biasane, nak wonten tiyang foto, lha kok kula ningali, soalnya biasane hasil foto niku biasane kula mangan. Ngono, makane kula kan nyawa, dan cantik. Tak boleh malih. Jenengan takdire mlebu swarga, anak gak terima protes ning gone Gusti Allah. Wa qalu rabbana duh Gusti pangeran kula, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kula, ngapunten ya Allah, kok bisa ibu saya masuk surga? Kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya. Saya masuk neraka karena mereka tidak mendidik saya. Saya masuk neraka karena mereka tidak memberikan saya ilmu agama. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih kepada mereka, 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Saya tidak terima ya Allah. Orang tuanya napa Abu? Kaget, ya Allah ngapunten nggih, kula sengaja. Soale kula ndelok wajah jenengan ngene kabeh. Bahkan mereka tidak peduli ketika saya tidak sholat ya Allah. Orang tua saya tidak mengilingkan. Ya pokoknya orang tua saya
tidak mengelengkan saya. Mengelengkan itu mengingatkan. Orang tua saya tidak mengingatkan saya ya Allah. Mereka yang menjadikan saya masuk neraka. Saya tidak paham ilmu agama. Saya tidak dititipkan di taman pendidikan Al-Quran untuk belajar membaca Al-Quran. Saya tidak bisa baca Al-Quran. Saya tidak dingajikan ya Allah. Saya tidak dititipkan ke guru ngaji. Saya masuk neraka karena mereka berdua. Seret mereka ke neraka. Akhirnya nopo jenengan diseret mlebu neraka. Gara-gara sopo? Gara-gara anak. Mungkin-mungkin sedoyo pinaringan putra-putri ini solih-solihah kabeh. Soalnya anak solih-solihan itu nyusahne wong tuane. Nek anak solih-solihah jenengan sedo anak-anak ibu ning pinggir iso ngaji kabeh. Jenengan tenggene rumah sakit wis sampe mati. Anak nomor 1 maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Anak kedua maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Anak ketiga maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Anak sing terakhirnya kali tangani jenengan bu kuatnya kuat bu jenengan wis kate mati la ilaha illallah. Anaknya gak iso ngaji jenengan wis kate mati nafasnya wis kate entek wis entik-entik. Anak gak usah baca Al-Quran menang kabeh nang atine ngomong apa suwene gak mati-mati. Soalnya nopo saiki kata anak ora peduli. Akeh wong tua sedo anak ora ndongakno malah tukaran rebutan warisan. Wonten apa kata? Tiyake nggih dugi to mriki? Wong rebutan warisan. Ono kakak ambek adik bacok-bacokan gara-gara nopo tanah beda semeter. Wong tuane sedo, anak rebutan warisan. Lamun wong tua keliru mim. Pripun niki sampun apa lanjut? Ayo muni pine film ayo. Lamun wong tua keliru mim. Alamat bakal getun burine. Nek jenengan keliru ngipine ning gone anak kerjona gajine gede tapi lali anake ora sembahyang. Anake ora iso ngaji. Boleh jenengan dadi apa saja Mak? Sampe dadi apa wae sakarep sampean. Dadi polisi, dadi tentara, sampe dadi dadi dokter sing sembahyang, jaga salate. Nek keliru, wong tua sing rugi. Iki ana mana sing moto mana? Alamat bakal getun burine wong tua loro guntur ing ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan. Sekedap nih. Rene tak sangoni rene. Cepet munggah, cepet tak hitung sampai loro nek ora nyampe kene ora sida tak sangoni. Ngesarungin blogger kabeh. Sampeyan koron mboten? Koron mriki. Kula. Tak sangoni koron. Blogger kabeh sarone. Lho nggo mengkok ning gone kulo. Baju coklat sampe koron mboten? Koron mboten? Nak koron mriki, nak mboten koron mboten napa-napa. Ono arek loro. Wonten mic lagi, ada mic lagi? Ndi. Apa? Sampe itu duduk napa? Hah? Gini.
cek ayo kene pegang. Sampeyan mau lunggune mekokok kabeh ketok kabeh bubune. Siapa namamu? Ahmad. Ahmad tok. Dipakai mikir Ahmad Khairuddin. Celukane sapa? Somad. Lu? Kok Somad? Lah tekon ndi Somate tekon ndi? Dipakai mikir jenenge sik ta. Nama panjang Ahmad Khairuddin. Celukane Somad. Oh, bapak teko ning kene ora teko. Sik, piye? Bapak dadi tukang parkir. Oh, bapak ini ning kene panitia tukang parkir. Nggih. Alhamdulillah. Wis sampean ning kono lungguh mergo pengen apa? Lungguh ning ngarep kono pengen apa? Pengen sangu. Mesti diceluk. Ya, geser sik kancane rene. Nama siapa? Arya. Rene ya. Arya, kelas berapa ya? 5. Kelas 5. Alhamdulillah. Arya dan Somad. Arya dan Somad dengarkan peraturannya. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan, kalian dapat 100.000. 100.000 per satu pertanyaan. 1 juta opo. Nek 10 pertanyaan berarti 1 juta. Tergantung berapa pertanyaan yang bisa kamu jawab. Persyaratannya, syarat yang pertama tidak boleh ada yang mendudukkan. Orang sing dudukno. Nek ana sing dudukno berarti pertanyaan batal. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kalian tidak bisa menjawab pertanyaan pertama, tidak bisa lanjut ke pertanyaan yang selanjutnya. Setuju? Setuju. Do you understand? Yes. Iya sopo. Ini. Komat ya. Arya. Rumah nama. Ada berapa nama? Arya. Ini duitnya. Sama minggir kan? Pertanyaan pertama, ada berapa rukun Islam? 6 keliru. Iki mesti ditakoni kok. 5, 1. Sama niku ora ditakoni. Sik meneng kok temen-temen orang tak sakoni lho. Meneng. Sampe kok tak takoni sing angel-angel lho. Meneng. Tak ganti pertanyaannya dijawab iki. Meneng. Pertanyaan pertama. Siapa nama ibunya Rasulullah? Siapa? Ono sing dudukno mboten? Mboten. Tepuk tangan. Pertanyaan pertama bisa menjawab. Pertanyaan kedua. Bening, kok iki gampang kok jawab kok tak hilang. Pertanyaan kedua buat kamu. Bacakan doa masuk kamar mandi. Alah kok waiku. Ayo, bisa, kamu pasti bisa. Allahumma barik lana. Orang ngerti ya wes tak ganti pertanyaannya ora apa-apa. Tetep oleh iki. Tapi kok ora lanjut. Sing penting bisa jawab, oke? Wes ngene wae. Siapa? Ojo. Ngene wae wes doa makan. Salah Raiso. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina Tepuk tangan. Alhamdulillah. Yo kok menunduk nang sarung. Ya, wes bagus. Wes gantian kancane sampean mudun. Alhamdulillah pinter. Ribon. Oh, minta foto. Barek ora gelem foto. Mereka. Foto. Ibunya kok pengen gawe status alhamdulillah. Ibunya mana belanja atau lombok.
Pinter. Alhamdulillah. Baik, kita lanjutkan pengajian kita malam. Jadi ada beberapa hal, ada 4 hal yang akan dimintai bertanggung jawab. Pertanyaan untuk Somat. Pertanyaan, kamu kelas berapa, Mat? 5. 5. Lu sama berarti. Kancamu kan? Kanca sekolah. Senes. Pakai mikir. Cita-cita pengen jadi apa? Dokter. Cita-cita pengen jadi apa, sayangku? Polisi. Balik. Suwine mah, Mah. Ayo, Mah. Polisi, tepuk tangan. Kamu nak mau jadi polisi itu kudu tegas, mah. Polisi itu tegas kok. Sama bleo-bleo. Ayo, jadi polisi kudu tegas. Ayo, dijawab. Sama pengen jadi polisi apa kamu? Polisi tidur. Ya wes, katakan kamu jadi polisi yang soleh. Nah, polisi kudu tegas jawabnya. Polisi kudu tegas ya. Ya, siap menjawab pertanyaan? Pertanyaan buat Somat. Gampang-gampang ya. 1 ditambah 1 dikali 536 dikali 73 dikali 671 dikali 9432 dikali 0. 0. Ah, Keliru. pintar. Keliru. Betul. Ya, bisa 0. Gini, kami kelas 5 toh, sama pelajaran kita. Kalau ada perkalian dan penjumlahan, yang dijulukan yang mana? Nol. Mau jawab iku pertanyaan. Piye iki sudah disangoni ora? Emang nek disangoni emang gawe itu apa? Pancing. Itu pancing. Sampe senengane mancing toh? Iya, apa-apa. Berarti senengane hobine mancing. Alhamdulillah. Tak tunggu sampe dadi pemancing handal. Oh, ben dadi iki juragan Pancing. sebelah kene muni polisi mancing. Ya ora apa polisi ya masih seneng mancing juga. Ini nih, pertanyaan buat kamu. Siapa nama ayahnya Rasulullah? Pasti bisa. Abdullah. Masya Allah, tepuk tangan. Kamu tahu dari mana? Ya wes, langsung. Pertanyaan kedua. Siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Siti Aminah. Siti Aminah. Kalau ibunya Rasulullah namanya siapa? Siti Aminah. Iya. Gini, ayo coba. Abdullah, ayo coba. Aminah, tetap Aminah, ayo coba. Abdullah nama ayah. Sing enak ya, namanya. Enak yo. Abdullah, yo. Abdullah nama ayahnya. Aminah ibundanya. Abdul Muthalib kakeknya. Abu Thalib pamannya. Khadijah istri setia. Fatimah putri tercinta. Semua bernasab dari Quraisy ternama. Oh, siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Lali. Iya, toleh. Siti Aminah. Len, ayo mana? Abdullah nama ayahnya. Aminah ibundanya. Abdul Muthalib kakeknya. Abu Thalib pamannya. Khadijah istri setia.
putri tercinta semua bernasab mulia dikodami bernasab mulia dari kunyit bernama. Yo, siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Hah? Siapa? Fatimah. Fatimah, tepuk tangan. Hah? Suwun. Matur suwun. Iya, pada. Wes. Oh, ini. Salim. Baik, mari kita lanjutkan. Jadi kita akan dimintai pertanggungjawaban atas 4 hal. Apa saja itu? La tazulu qadaman abdin yaumal qiyamati hatta yus'al an arba'. Halim. Oh, tergelojong itu. Tepuk tangan dulu untuk Koman. Koman. Durung ngadan kok Koman. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake soli-solihah kabeh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشهد شافي وعافية وعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, tambah halal barokah, saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.